Mas Ari yang dari Cengkareng, Bunda Sarah persiapan niki monggo. Pak Demos dan rekan-rekan.
habis ini kita break. Yo. Cantik, tangtung tuntang ngeder. Nggih. Yo! Hey! Joget dulu, joget dulu. Joget. Joget dulu. Bro.
arisan sik setor. Oh, iya. Sok arisan rumiyin. Langsung rondo desa, Mas. Rondo desa. Lejebalan gonta ganti pasangane durung mesti nek dadi jodone iso ayu dhewe emane dadi rondo limo anake
ngono kadane Gonta ganti pasangane